Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qaulal mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. An-najasatul mutawassitatu naw'ani hukmiyatun wa 'ainiyatun. An-najasatu utawi najis. Al-mutawassitatu kang sedengan. Iku naw'ani ana rong werna. Hukmiyatun siji najis hukmiyah. Wa ainiyatun lan loro ainiyah. Najis sing sedengan sing mutawassithah. Kalau ben enten mughalladhah, enten mukhaffafah, terus yang ketiga mutawassithah. Enten sing berat, enten sing ringan, terus niki sing sedengan. Niki kudu dipahami betul sing mughalladhah niku sing kaya napa dan teori untuk mensucikannya bagaimana, mukhaffafah niku sing kaya napa dan cara untuk bersucinya juga bagaimana, mutawassithatun sedengan niku sing kaya napa, terus metode untuk mensucikan juga lain. Najis mutawassithah niku enten kalih werni. Pertama hukmiyah, kaping kalih ainiyah istilahnya. Lajeng an-najasatu utawi najis al-hukmiyatu kang bangsa hukmiyah. Iku hiya ya an-najasatul hukmiyah, iku allati najis. Laisa kang ora ana iku laha keduwe allati apa jirmun benda atau barange ya diarani jiseme. Wala ta'mun lan ora ana rasane, wala launun lan ora ana wernane, wala rihun lan ora ana gandane. Contone kabauli ghairi sobi kaya uyuhe liyane bocah lanang cilik. Lek uyuhe bocah lanang cilik sing alladzi lam yukal, alladzi lam yakul illa bilaban wala yablugh al-haulaini, anak laki-laki yang belum berumur 2 tahun dan waktu itu belum memakan apapun selain air susu ibu ASI, masuk pada najis mukhaffafah, najis sing ringan. Ane kabauli ghairi sobi kaya uyuhe liyane bocah lanang cilik. Idza jafa nalikane wis garing apa baul. Walam tadhar lan ora pertelo lahu kedue baul. Apa sifatun sifat. Najis hukmiyah inggih menika najis hukmiyah adalah allati laisa laha jirmun wala ta'mun wala launun wala rihun. Najis sing gak ana bendane. Didelok barange wujude barang mboten wonten. Wala ta'mun wala launun, cara rasane ya ora ana. Cara warnane ya ora ana, cara ambune pun ora ana. Seperti kabauli ghairi sobi kaya uyuhe sakliyane bocah lanang cilik, sing bocah lanang cilik kados nginggil kala wingi niku masuk tenggene najis mukhaffafah di sakliyane bocah lanang cilik. Kapan idza jafa? Ketika air seni tersebut sudah mengering, wis garing. Walam tadhar lahu sifatun, dan tidak tampak sifat-sifatnya pun tipis blas, wis gak ana tilase blas.
Tapi nyoto nek niku mau dipipisi. Najis hukmiyah. La taharatun najasati utawi oleh nuceni najis al hukmiyati kang hukmiyah. Iku huru suci apa najasah. Bigos dia kelawan basuh najasah al hukmiyah. Bilmai kelawan nganggo banyu. Walau marotan lan senajan anane iku saambalan wahidatan kang sepisan. Najis hukmiyah sing kados nginggil wau. Najis yang tidak ada bendanya, warna apa, rasanya, warnane, ambune ya ora ana kabeh. Niku tadhuru bigosda bil ma'i walau marotan. Cara mensucikan dengan dibasuh, dikumbah nganggo banyu walaupun cuma satu kali. Dikumbah. An-najasatul ainiyatu. Utawi an-najasatu utawi najis al-ainiyatu kang bangsa ainiyah. Iku hiya ya najasatul ainiyah iku alati najis. Laha kang iku tetep keduwe alati jirimun utawi benda barange ana. Au tamun utawa rasa, au launun utawa warna, au rihun utawa ganda ambu. Swalian kalih sing hukmiyah kala wau. Contoh kalgo iti kaya dene uyuh. Nah, kalgo iti kaya dene tai warofi lan telek. Di identike nek ghaid niku tai, padha-padha lek kotoran tapi niku tai wong. Di logate wong, bahasane wong nek ngarani kan ya padha kotorane tapi lek wong jenenge tai, nek liyane wong niku arrosi lan telek. Tai wong telek kewan. Badami lan darah getah. Wal qaihilan nanah. Wal qailan untahan. Wal muskirilan perkara kang mendemi. Wal ma'ilan perkara kang cair. Wal madilan madi wal wadilan wadi. Wal maitatilan batang bijami ajaya kelawan sekabiane pira-pira juse maitah. Jadi najis ainiyah niku suwalian saking najis hukmiyah. Macem-macem bentuke niku wau. Termasuk wal maitati bijami ajaiha, termasuk batang dengan seluruh organ yang ada. Iku nggih najis ainiyah. Tapi ila maitatal adami kejaba batange menungso. Wasamakilan iwak. Wal jarodi lan walang. Niki perlu digarisbawahi. Jadi sing dimaksud illa maitatal adami wasamaki wal jarodi. Pengarep bal maitati bijami ajaiha, bangkai dengan seluruh organ yang ada. Bangkai niku batang yang mati tanpa disembelih syariat. Niku namanya maitah, bangkai batang. Niku kabeh najis dengan semua organ yang ada. Kecuali kejaba menungso, kejaba
iwak kali, iwak laut, kejaba walang. Tapi bukan berarti telek iki yo gak najis, ngoten mboten. Nah niki sing perlu dipahami. Teleke yo najis, masya telek samak niku yo najis. Masya telek iwak kali niku yo najis. Niku nek melu gak najis niku telek wong yo gak najis niku. Kamangka wis dadi bangke, telek iki gak najis, mboten begitu. Kadang-kadang gagal pemahaman. Lek iwake telah ora najis, walaupun gak disembelih secara syara niku tetap halal. Iwake, tapi teleke ya panggah najis. Mangkane lek goreng bandeng teleke diguwak. Kok sak telek-teleke enak ngono. Iki sing perlu dipahami. Enten keterangan teng mriko kejaba sing iwak cilik-cilik. Iwak cilik-cilik niku aja niku termasuk mboten dinajiske, dimakfu. Nek mangan iwak cilik-cilik niku nek dibetheti entek. Gak ana iwake, mergone wis dibetheti. Nek sing iwak gedhe, sak telek-telek enak, bukan begitu. Teleke ya kudu diguwak. Walabani hayyin lan powane binatang. Payu kalau kang ora kena den pangan. Apa lahmuhu dagingi hayyin. Walabani hayyin lan powane kewan kang urip. Walabani hayyin lan powane kewan kang urip. Layuk kalau kang ora kena den pangan. Apa lahmuhu dagingi hayyin. Air susu binatang yang tidak halal dimakan. Itu termasuk najis ainiyah. Tapi karo adami kejaba air susune menungso, masya menungsone gak oleh dipangan. Tapi susune niku halal. Nek kewan liyane susune tetep ora oleh. Padha-padha leh ora kena den pangane. Kewan liyane ora kena den pangan, umpamane padha karo menungso ya ora kena dipangan, tapi air susune beda. Wal juz'i lan juz al munfasili kang pisah apa juz minal hayawani saking kewan al hayy kang urip. Ghairul adamiya halih sak liyane menungso. Wasama kilan iwak loh wal jarodi lan walang. Termasuk organ-organ juz anggota tubuh yang lepas. Niku nggih dianggep bangkai. Misale ana sapine jek urip. Lah buntute kok tugel. Niki dianggep najasatul ainiyah. Misale ana pitike jek urip, jek dolan, sikile potol. Sikil pitik sing jek urip, pitik jek dolan, sikile potol niku tak gorengi ndak boleh. Iku termasuk maita. Kecuali organ tubuh manusia. Coba organ tubuhe wong. Mboten dianggap najis. Cara driji nek wong nyambut gawe drijine putil, wong aja meger-meger tapi drijine putil, niku driji mboten dianggap najis. Tapi berarti halal. Ya bukan berarti halal.
tapi mboten dianggap najis cara ndemok, mboten dianggap najis. Mboten dianggap najis ainiyah. Soalnya pun terus wasamak wal jarot, iwak nggih ngoten, walang nggih ngoten. Nek cara menungso kan lakot karamna bani Adama, sungguh benar-benar aku muliakan anak turun anak Adam. Iki cara dawuh Gusti Allah. Mugi manfaat sekedhik, wallahu alam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.